alas-alas podo digunduli lemah saisine gunung podo dikeruki sing podo mudhun sepuluh alas padha kemerkapan mudhun ana ing kalangan Ikono pamong sundi harapke Betul setan alas korban arane Sang pamong Subaro
Solo di bangorante. Ayo mulai denganku bodoh buta. Wayai bodoh mangan, bodoh boleh mangan. Hino ini ayo bodoh buta. Ayo bodoh madu dong, ayo bodoh buta. Bodoh boleh mangan, ayo. Aku lemes burung bodoh mangan. Ayo gorengan aku bodoh buta lagi. Vamos.
terima barong kang kunjot-kunjot harapi ayo was sing hati-hati ya ayo kadang-kadang kemono budal di lebangan sing margo manut jeger anggone melu aku sama tahun-tahunan ora keleh yo ayem yo tentrem padha manut karo aku ger tak pakan sing enak-enak tak susul kakakmu pinjam di teko kalian ngomong itu anggone yang mono yang mimpi berang-berang tahun bupati marang sang kampung sejati marang resi gunawi seso semua barengan sekawan kacaipun kami bermanut marah kampung itu Ondo kesatrio kang arane Den Bagong Mengon Bupati oleh sak tengahin wono
ajeng mendesak sing karo ajeng wasani open-openan pun Resi Gunawi Seso itu Resi Rekso sing karo kang sekian mas saya ajeng wasani kalian bagus enom-enom kowe sapa kesatria bagus wani-wanine mlebu alas kene kowe aja wani-wani mlebu alas kene kowe apa ora weruh ingon-ingonku akeh sakmene ora karuan iki sing bareng kanggo girisi iso nguntal awakmu arep apa kowe rene tenangno pikirmu reksa aku kesatria bagus niatku rene arep nguasani apa sing dadi wekmu bakal dadi wekku oh padung sora toto apa aturane apa kowe karo aku wani-wanine mlebu arep nguasani kabeh sak isine alas apa sing kawedeni reksa yen ngono nek pancen kowe arep wasani saya sini ngalah siki lasing sini kewan iki langkan mayatku woi ojo wayu le awas rene reksa akal tak luluke kowe aku kapok yakin loro wading sorak kapok tinggal lima itu aku wis ngakoni anggonku kalah menot di ngapura nenakku niatku ning kene iki aku gemati karo ingon-ingonanku Reksa Reksa manuto karo aku ora arep piye karo jalukku namung siji ingon-ingonmu singa bareng kang bisa tata jalma ya singa bareng kanggo dirisi melu aku loro wae ora usah akeh-akeh dibagi loro melu aku loro melu awakmu loro kanggo jaga alas iki lan sing loro iso melu aku tak dienggo anggonku perang karo Walanda yen pancen jalukmu ngono menot tak tompo nanging aku jaluk siji digemateni singa bareng kuwi loro kuwi anggone melu awakmu
ojo disio-sio barongan kuwi, ojo disio-sio singo kuwi. Aku wis kadung seneng, aku kadung gemati tahun-tahunan melo aku. Yen pancen ngono panjalukmu, tak pasrahno ning awakmu. Lah kan kolaborasi. Singo barong loro. Orang Gojati karo. Mrene yo tangi ger. Aku iso main skip sih, main nonton timnas soalnya. Main nonton timnas. Oh ngesuk. Streaming kan. Streaming. Tak ini calon lo. Panuto aku. Tuh bayar aja berapa? Streaming kan. Orang marah menculik ini orang krungu suarane, tak kuotane iki ono. Ojo rebutan. Aku ngerti kowe kabeh padha gemati karo aku. Aku ngerti kowe kabeh padha seneng karo aku. Nanging kudu piye meneh ger. Awakmu kudu melu. Salah sijine melu menot. Yen pancen ngono karepku. Sing bareng iki bakal tak gawa tak boyong ana ing perang Walanda. Ora usah khawatir. Sing bareng iki bakal tak ompeni lan bakal tak gemateni. Yen pancen ngono, monggo. Sing bareng derek menon sing bareng. Sing bareng kanggo kalih. Panutanku derek aku. Kowe bakal tak tangani, bakal tak gemateni asal kowe gelem nulung aku anggonku butuh tenagamu perang marang Walanda. Sediko dawuh menot aku bakal apa ajalukmu bakal tak turuti nanging aku openono menot. Aku jaluk makan ya menot yo. Yen ngono aja khawatir, kowe bakal tak openi, bakal tak imbangan. Yen ngono menot, aku tak jaluk pamit menot. Aku reksa tak jaluk pamit. Matur nuwun sing kathah, ngapurane agen aku ana lupute menot. Yen ngono, bali reksa. Bali reksa. Ayo, para singa bareng, derek aku singa bareng.
kekalih. Gladenmu wis mayan. Awakmu cah loro wis siap anggone ngrewang aku gempur Walanda ana ing Batavia kono. Yen ngono tak jaluk padha manut karo aku ya, Ger. Gladenmu wis hebat. Sesuai kan. Wis ora ana sing ngalahke, ora ana tandinge. Yen ngono kanggo matur suwune aku marang awakmu garungan kekalih tak pakani sing enak-enak. Ayo. Dilongkas. Yo, tak jukuke pakananmu. Wah, bakal makan enak dhewe kakak. Bakal mangan enak dhewe kakak. Ayo. Isak simo baro kagak dirisi simo baro kagak bisa tata jarmo. Iki tak wenehi wujud sesaji sungguh kanggo pangananmu. Lagu-lagu panganan mak warung-warungmu. Ayo. Ayo simak bareng panganan iki persembahanku kanggo awakmu. Rasa matur suwun aku marang awakmu kabeh sing karo iki ana sesaji kanggo awakmu. Ayo padha mangan padha utalen padha sing wareg ya sing manut mangan enak. Tak durunge gempur Walanda dimangan enak kakakku. Sing wanyu kakak yo atiku. Ayo diteke adikku, ayo diteke. Mumpung pangan daging enak.
stokang Allah bakal jadi kamananmu. Kagunganipun